Terus wong Islam niku ngiyakini bilih Gusti Allah niku napa? Esa. Esa niku mboten wonten tandingane. Esa babakan napa ngendikane para ulama babakan rububiyah. Rububiyah nek basane Indonesia niku Rabb. Rabb niku nek diterjemahke Tuhan. Tuhan sedaya alam. Sing jenenge Tuhan ngendikane para ulama sifatipun pertama nyipta. Terus Allah niku sing nyiptake sedaya alam. Sing nomor kalih sing maringi napa rezeki. Kudu yakin bilih rezeki niku sampun diatur kali sinten Gusti Allah. Sing nomor 3 al-muhyi wal mumit. Gusti Allah niku sing paring gesang lan paring napa pejah. Lajeng yakin nek Gusti Allah niku mudabbir, ngatur alam. Sing ngatur gunung jeblok niku Gusti Allah. Senes Mbah Petruk nggih. Enten gempa Gusti Allah. Nggih. Sing ngatur ombak bahkan misalipun terjadi tsunami nggih banjir niku sinten Gusti Allah. Senes Nyi Roro Kidul kudu diyakini niku memang akidahe wong napa Islam kudu diyakini nggih. Sing nomor kali Allah niku esa babakan uluhiyah. Uluhiyah niku ritual ibadah nyembahe namung dumateng Gusti Allah. Kula mboten angsal dumateng senesipun Gusti Allah. Mboten angsal ritual ibadah ten wit-witan, ten makam-makam keramat, paring sesembahan sajenan misalipun ten jembatan nalikane ajeng bangun jembatan dadakan dibelehke napa kebo misale. Sirahe ditanam ten pondasine jembatan supados mboten ambrol mboten di sabet buntut boyo misalnya. Nah niku mboten angsal sebabnya Allah niku esa, mboten angsal Allah niku nggih dipun sekotakaken babakan uluhiyah, ritual ibadah. Nek ajeng ibadah ndonga nggih niku namung dumateng Gusti Allah.